Pak polisi mau tak putih toh Pak. Iki sesuk cacah iki kena hukum tenanan iki yo. Kowe kok dianu dikira pencabulan di bawah umur lho. Nah gini. Nah, hati-hati. Manuk to, iku manuk to. Kok sik bakone edak. Nglarangke karo grayak-grayak. Jan asem tenan ya. Kabel iki. Kabel mlebu nek katok. Oh, apa to ya bengi iki. Kayak golek sak puluhan pangan. Iki kabel, mike ganti